Ayo toh. Alah jarike kari buka. Glo malah kucinge glo sing teko glo. Ayo Mbak Agnes. Oh iya. Ini Mbak Agnes juga ini. Mbak Agnes juga. Jarene sing ngantuk aku mah ora ngantuk kok iki. Ngapuse. Sing ngantuk Mbak Agnes tok ya. Ibu ngantuk mboten Ibu? Sing ora ngantuk mimpin berarti. Waduh. Ibu ngantuk Mas. Mboten, aku betah melek kok, Nduk. Ah berarti Ibu mimpin. Oh. Iya wes wong papan. Dhuwur Niki dhewe. napa tembange? Lewo. Oh iya nggih. Nah, wis ngantuk berarti. Udere. Oh wis lali ki berarti ngantuk artine. Ayo monggo Wiyaga jangan mengantuk. Senyum dulu Wiyaga. Ayo jating til anu jatil ting. Karo